Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Para sedaya, mugi kita sedaya tansah pinaringan seger kewarasan, sehat selamat, lan uga tansah pinaringan rahmat, ridho lan barokahipun Gusti Allah. Amin. Para sedherek menika tasih wonten ing Sogleng Channel inggih menika Ngudi Kawruja. Insyaallah sakmenika badhe kula amalaken inggih menika mantra Jawa kuno. Inggih menika donga pengasihan agung utawa mantra pengasihan agung. Insyaallah kegunaanipun inggih menika meluas. Inggih menika damel tiyang ingkang makarya-makarya ingkang kerja supados inggih diwelas lan asih kalih bos atasan lan uga lan sapodo-podo. Insyaallah inggih sae damel sesrawungan marang sapodo-podo. Para sedherekku, tapi elingono yen sejatine ora ana donga sing mandi. Sing mandi menika inggih batine manungsane dewi-dewi. Inggih menika madhep mantepe batin nyuwun dumateng Gusti Allah inggih menika ingkang diijabahi dumateng Gusti Allah. Para sedherek, saderengipun kula amalaken mantra pengasihan agung, monggo sinambi layar-layar ngudut kalih ngopi. Para sedherek, amalan menika inggih dituku luwih dhisik. Tukune inggih menika kalih tirakat poso. Posone poso sedina sewengi. Inggih menika mulai jam 6 sonten ngantos benjange jam 6 sonten, boten dahar, boten ngunjuk. Menawi saged sampun ngantos sare saderengipun jam 12 dalu. Para sedherek, insyaallah amalan menika utawa mantra Jawa menika Bismillahirrahmanirrahim. Adam adeku Rasulullah awaku. Sekabehing jalma manungsa sing angrungu sing akrungu adoh karut cedhak kanyut, karut kanyut, karut kanyut, karut kanyut saking kersaning Allah. Insyaallah mantra pengasihan agung menika ingkang sampun kula rapalaken menika. Tata carane inggih menika saderenge menika diapalaken. Mantra menika diapalaken. Menawi sampun apal panjenengan banjur pados dinten sing sekirane ngepasten ati panjenengan. Terserah dinten menapa banjur ditirakati posone sedina sewengi mboten dahar mboten ngunjuk 24 jam inggih menika mulai jam 6 sonten ngantos benjange jam 6 sonten. Menawi sampun ditumbas utawa dituku amalan mantra menika banjur digunakno sewaktu-waktu, lebih sae malih yen damel wiritan saben dalu. Para sedherek, mugi menapa ingkang kula aturaken menika saged bermanfaat damel panjenengan sedaya. Seumpami cocok monggo saged digunakno, menawi kirang cocok sampun ngantos dados penggalipun panjenengan sedaya. Kula amung sekedhik berbagi wawasan, berbagi ilmu ingkang bermanfaat damel kula lan panjenengan sedaya.
Insyaallah menika selain kagem sesrawungan diasi bos lan atasan, kersane napa? Kersane inggih saged bantu kita dalam hal sesrawungan, akhiripun inggih saged nglancaraken rezeki, mboten wonten ingkang iri. Amargi napa? Watak wonten ing alam donya menika benten-benten. Setiap menungso menika benten-benten. Kadang ten ngajeng sae, tapi ten wingkingipun menika gadah sifat iri lan dengki. Para sedulurku, tak rasa sampun cekap anggenipun kula matur. Mugi menapa ingkang kula aturaken menika bermanfaat damel kula panjenengan sedaya. Mbok menawi wonten kurang lan luputipun anggenipun kula matur, kula nyuwun ageng pangapunten sak kata-kataipun. Para sedulurku, mugi benjange kita dados manungsa ingkang utama, dadosaken laku lan lelaku nang alam donya, nang dalan kabersihan. Para sedulurku, kula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu.